Aku nek wis entuk cah wedok insyaallah besok mau wis milih ngono ya ora bakal noleh ngiwonengen. Setia siji diku selawase. Sik to ning somben. Iya. Saiki jek jajal-jajal sik. Yo aja ngono kuwi to Mas besok. Ngene lho Mas, wong milih wanita kuwi aja mbok padake kaya wong tuku sepatu. Nek wong wedok dipadani sepatu iki piye Mas? Mula kuwi nek wong tuku sepatu kae dijajal sik ketok sedengan dituku. Nek kegeden utawa kecilikan ditinggal. Nek wong lanang kan ora entuk ngono, mosok wong wedok padake jajal ketok ora pas kok tinggal. Lho, dijajal kuwi maksudnya ngene lho Mas, dijajal didalami karaktere. Mergo rabi kuwi sepisan kanggo selawase, kudu ngerti karakter dan kepribadiannya seperti apa. Oh dijajal, oh karakter bocah iki ngene. Oh nek bocah iki ngene iki kena nggo omah-omah selawase. Nek oh karakter ngene iki oh ora kena dienggo omah-omah selawase. Sing maksud dijajal ki dijajal karaktere, pemikirane, sudut pandange. Ngono lho.